telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyap-layaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kamu singking mus manjing wonten ing pisanggan sangarung kena gandaka capuk ingkang mapan wonten ing alun-alun negari ing Amarta nggih Sangaraden Arya Werkudara panenggahing Pandhawa ngawi sanjaring para putra lancur Pandhawating blebar pating cocah tirta ning daratan. Sikrapala kang tumingal perang campo samya ngadali Tirtadet wilating kota Danyanggung mangun sang niti bencang sangaji mijil Ladinya ngadali wus Wah Gatot wonten timbalan Kanjeng Rama. Kanjeng Rama nimbali dhateng pratanipun ingkang putra mrigantanipun Gatotkaca kula nyandhong dawuh lan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo tatombo atur bekti ngersani wong tuwa le. Antaraja kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Amiji dhateng wiswanipun ingkang putra jangkar bumi pun Antaraja kula nyandhong dawuh. Saha kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping paduka Kanjeng Rama Kyai Jodipati.
Yo sembahmu tak tampa. Antasena Kocluk. Piye, Pak? Nimbali karo anak-anak Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja sartane aku mbok lumpuk kene kene. Ana wigati apa sartane bapak arep dawuh apa karo anak-anak? Gatot wonten timbalan. Antareja wonten timbalan. Wah, mangertiya. Jroning pasewakan negara Ngamarta geger kahanane. Geger sababipun punabi. Disababke mergo nalika semana ana menungsa ingkang gawe ora jenjem sartane gawe ora rena atine wong tuamu jadi wadile. Sinten? Gandeng kula menika setya bekti ngabekti. Wonten ngersanipun paduka Kanjeng Rama Kyai Sesembahan kula ingkang minangka tiyang sepipun ingkang putra pun Gatotkaca. Menawi wonten menungsa ingkang badhe ngepok singgol sartanipun boten badhe damel rena penggalih paduka Kanjeng Rama. Ingkang putra pun Gatotkaca ingkang sakmangke sagah mejahi nyerenaken dhateng tiyang menika. Mangertiya. Wah, ingkang gawe runtik lan gawe murkane ya kamurkane wong tuamu tunggel pawenang. Ora ana liku kejaba mung abdimu ya panakawanmu. Sinten? Atmajane Dipol ya anake Semar ya kuwi Bagong ingkang wis wani kelawan Durna bapakku. Kamangka dheweke ora mangerteni yen Durna bapakku kuwi guruku sartane wong tuaku sing tansah menehi ilmu kelawan bapakmu Werkudara. Mula kang saka kuwi aja kaget anane Werkudara nimbali sartane nglumpukke anak-anak ya mung mergo aku arep dawuh karo dapurmu kabeh supaya nek goleki ana ngendi durunge menungsa sing aran Bagong. Yen wis mbok goleki wis ketemu rangketen le bantanen tangane krincungen sikile cilik piloronen gedhe patenana mangga anggra sesumbar mawa lintru bumi gonceng kumaludo kuntur gatok Antasena maju ngawa. Yayi Antasena. Aja nganti sak mengko duweni patrap kadurakan. Sartane aja nganti sak mengko Yayi Antasena duwa marang keparenge Kanjeng Rama. Dawuhe wong tuwa padha karo dawuhing Gusti kudu tindakake. Sik, Kang. Nek sampean ngendika nek dawuhe wong tuwa kuwi padha karo dawuhing Gusti. Gusti iki tangeh kelakone dawuh karo titahe berbuat ku apa? Tumindak sing ora prayoga. Lirewi. Gusti kuwi tansah nengenake marang kautaman. Gusti kuwi menehi perintah lan dawuh utawa perintah kuwi kudu ditindakake lan Gusti uga maringi wewaler. Wewaler kuwi ora kena diterajang sartane ora kena dilanggar karo titahe. Iya. Ning nek kaya ngene iki apa kira-kira nek ngakon sartane dawuh kon mateni karo wong, mongko wong kuwi duwe kelabuhan tumrap awake dhewe. Apa kira-kira Gusti iki ya kelakon dawuh kaya ngono kuwi nek tok pikir-pikir lho, Kang. Coba gagasen. Nanging rak ya iso wae. Mergo pancen Panakawan Bagong lupun kudu diwidana sartane kudu dirangken. Sik, wah, lha kowe iki wong nom ora paham, ora tanggap ing sasmita. Batinmu iki lasan, Kang. Ya ora ngopo. Sik, Pak. Nek aku ora ngeparengake Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja budal, wong loro iki ora bakal budal. Sebabe aku sing nyekel kertune wong loro kuwi. Janji wong loro ki nganti nekat budal ngendikane dawuhe bapak, "Oh, aja takon dosa." Antasena luwih digdaya, luwih mempeng bangane wong loro kuwi. Janji wis tak ancam wong loro tak bleseke bumi. Kakang Antareja tak cemplungke segara. Mati kabeh. Waduh, aja Dimas, makane aja mangkat sik tak rembuke iki. Yo. Sik, Pak.
Arep ngopo kowe? Wah. Kowe iki bocah didhawuhi ora tau gegage mangkat mesti kakean cangkem. Nek aku kakean cangkem dalam hal kebaikan ora apa-apa. Nek lek aku kakean cangkem ki ancas lan gegayiwanku ngelingke karo sing dadi patrape bapak ora apa-apa. Ora dosa. Ning patrape bapak sing kaya ngono kuwi dosa. Coba. Begawan Durna kuwi sengara diwaneni karo Bagong nek Durna ora ndek keluputan. Coba tak takon, Durna mau muni elek apa kok nganti Bagong iso wani karo Durna? Dudu perkaramu. Sampeyan nek muni dudu perkaramu ki berarti sampeyan nek ngono sampeyan nutupi apa jenenge wadine Begawan Durna banjur sampeyan padha karone ngicuk-icuki nglincipi carang papak. Icuk-icuk karo anak-anak Pandhawa. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Aja ngasih len didik sartane len nuntun karo anak-anak Pandhawa ki mung sak-sake. Dadi kudu diteliti tenan. Nek pancen iki arep budal ngrangket Bagong, ya kudu ana buktine yen to Bagong nandang kaluputan. Ayo bloko. Bloko, Pak. Wah, mah diroke ya ben. Sampeyan wong tuwa ya mung drogak ngeyel senengane kandhani kok. Dimas aja panen kuwi aku panen karo wong tuwa, aku karo wong tuwa wani luwih wani karo sampeyan lho. Ya wis. Tak olesi banyu sunget lumpuh kowe engko. Ya wis aku ora wani karo kowe. Nah, ngono. Arep wani ora kowe? Ora Dimas, aku ora wani karo kowe. Nah, ngono. Men wis. Aku ki ragil kok ya men menangan ya men. Witekno sing kowe do ndek utang karo aku kowe. Arep aku nom dhewe ning kene ning kowe do ndek utang karo aku. Aja ditagih terus Dimas aku urung ndek dhuwit. Iya. Duit 700 ki aku urung iso balekke. Iya wis makane manut karo aku nek manut wis tak ikhlaske utangmu. Ah, syukur. Ya ora kowe. Sik, Pak. Mbaleni atur. Durna muni elek apa kok nganti Bagong wani karo Durna? Wah. Durna ngelek-elek Semar ning ngarepe Bagong. Nah, kuwi. Aku ki wis bola-balik. Aku ki wis mataun-taun dimong karo Bagong ning apa-apa mesti njawe Antasena. Aku nek ngrasani Semar ning ngarepe Bagong mesti Bagong terus ngidoni rai kuwe. Monggo aku ki bendarane wajan kurang ajar tenan. Lah kuwi sing dadekke murinane Bagong. Lah lupute Yang Durna ki ning kono kuwi. Lupute Yang Musaka Lima nggo endi? Sik ta. Kuwi mau lho. Len dadekke sabab lan jalaran Bagong nganti wani karo Eyang Durna ki merga Eyang Durna ngelek-elek sartane nyenyamah ngina karo jenenge kakekne Semar ning ngarepe Bagong. Lah kuwi ra ya wis sak lumrahe. Mongko Bagong kuwi wong Bagong kuwi dadi anake Semar, Bagong kuwi jejeri anake Semar. Wis jamak lumrahe sartane wis ora mokal, Pak. Sing jeneng anak kok nganti krungu jenenge wong tuane dielek-elek karo wong liya, banjur anake kuwi murina ora nrimake karo menungsa sing wis nyangkem elek, muni elek ngelokke karo wong tuane. Coba saiki diwalik. Diwalik iki. Nek umpama aku ki mumpama sampean di bapakmu jenenge sapa? Pandu Pramuka. Wah, kurang ajar. Pandu bapakku ya Pandu Yangmu kuwi wis swarga. Nah, coba. Nah aku muni Pandu Pramuka ngono kuwi sampean lara ati apa ora? Hah? Lara ati ora sampean? Aku lara ati. Padha Bagong ki ya ngrasake lara ati. Mula sampean nek arep tumindake aja waton gebyah-uyah, aja sak geleme dhewe. Ana diteliti sampean iki wong tuwa lho. Wong tuwa nganti wani nganti kelakon diwejang karo bocah bayi wingi sore kaya ngene iki nek cara aku isin, Mak. Nek cara aku isin. Lho la iya. Mula nek temindake iki nganggo dipikir sik. Ya bener Durna ki menehi ilmu karo sampeyan. Ning nek Durna luput, sampeyan ki sing sak benere dadi murite Durna, ki ya kudune ngelingke, ora kok malah mbelani. Ya Kang ya, mbuh. Oh tak ajar tenan kowe. Ya bener Dimas. Heeh to Kang. Oh, wis micek nane ora. Sampeyan kudu iso mikir sing luwih cetha, mikir sing luwih bening, Pak.
Aku ora ngeparengake Kakang Gatotkaca putra Kakang Antaraja budal ngrangket Bagong. Nek ngono kowe padha wangkut. Sartane kowe padha ora manut karo wong tuwa, ora mbangun miturut karo wong tuamu. Ora sudi. Wong tuwa ki ora selawase bener. Wong tuwa ki ora bener sak teruse. Wong tuwa ki ya menungso. Menungso ki kedurungan ina lali salhapes lan mati. Dadi nek wong bocah aku minangka anak saka wong tuwa, ki aku mung nalurekke sartane aku kudu neruske pakaryan utamane wong tuwa. Lah nek wong tuane kowe merosal kaya sampean ki, terus aku kudu neruske apa? Masa aku ya kudu neruske nakal, mosok bojoku ya telu, ha? Nek ya ora ya wagu ya Kang Gatotkaca ya. Iya. Lah ngono kuwi ora. Wis saiki cethane nek sampean arep dawuh karo anak-anak Pandhawa, Kakang Gatotkaca wegah, Kakang Antaraja wegah, aku ya wegah. Ya Kang, ya kene tak jak kene. Arep nyanti Dimas manut aku. Ora manut apa kelakon tak glethos nang sampean ngono. Kene manut aku kene. Kene. Mangsane apa kae? Iki tangi iki. Wayah nyambut gawe kok turu. Iya Dimas. Kok nek tungdak tak nek lasem muni kae iki gek digerongi. Mah benake bantal kene, ha. Iya. Wah jan aku ki wong tuwa kok di paeko. Ora kok maeko ngene sak benere kene. Wis ora sah ngewangi Bapak, ora sah. Ora sah manut karo Werkudara kae. Kae wis satriya mung dlugak-dluguk gedhe tok ning gedhe sirahe ning uteke cilik. Aja kewanen karo wong tuwa senane ora. Wis semen wae ora karo perkara elek ki tak waneni ra. Wah, Caitan. Gunane apa Werkudara ngopeni menungso sing ora ana ajine. Yo, nek pancen lancur-lancur Pandhawa ora sagu tak dawuhi, Durna bapakku aku dewaki karo kowe. Boto lamun kawekasan yeka wisanggene maya Wisnu Pratenta ki nek ora merga cangkemmu kok cangkemku sing tak salahke wong kowe mau ning pasewakan ya nyangkem sik. Ki nek ora merga kowe wani karo Begawan Durna, anak-anak Pandhawa ora bakal kok do cemlirit rene kae. Ayo. Ndara Antasena kae tindak rene kae, sawangan kae. Ngasta pusaka. Aku ya nggawa nek mung pusaka wae. Ora kok pusakamu. Lah pusakamu ki mung apa pusakane Ndara Antasena ki ampuh kok ora. Aku ya rene nggo mie sedap kap. Ngawur ora. Gara-gara kowe tanggung jawab kowe. Kowe wani karo Durna nganti Ndara Werkudara utusan karo anak-anake. Ha kowe mau ora ya didukang cangkemmu tok cangkemmu kowe ora. Apa janggutmu karo Durna. Ayo ora apa-apa aku ki cah sekti kok. Ha nek sekti ya kana kae Kurawa, ora mung anak-anak Pandhawa. Kurawa ya kae arep tumuju rene kae. Wis do baris kae. Kae dolen cangkanan kae. Lencang kemuka kae. Cangkemmu kuwi ora. Lah kowe awake dhewe iki mangkat wong loro, Reng. Heeh. Awake dhewe nglabuhi bapak iki mergo awake dhewe iki nulungi karo bapak supayane bapak ki mengko iso marem lan mongkok atine nek Pandhawa rawuh kasembatan rawuh ning Karangkandempel. Lah ning piye nek kahanane kaya ngene bae. Lah nek awake dhewe arep nglabuhi bapak, nek awake dhewe mati mungsuh anak Pandhawa. Mati mungsuh Kurawa. Sapa sing kapitunan? Awake dhewe malah kewirangan. Ngene, Reng. Wah, lah kowe iki ora iso menerapkan prinsip kepresidenan. Oh, prinsip presiden. Apa kepahlawanan kowe iki? Pahlawan piye?
Kene lho, pahlawan sing wis gugur kae. Heeh. Kae niate dhisik le maju perang ki ora kok ndek niatan gek arep menang ki ora. Ning dheweke wani maju perang bela pati karo negarane merga nalika negarane dijajah apa kok jenenge? Apa? Banda. Landa. Wah, Landa kuwi. Landa ku sing rambute pirang lho. Blonde. Blonde iki rak prapatan Kidul Grenarto. Kae blondro kae. Kowe iki kok senengane ora. Kae iki ora gagas. Engko ora kok gagas arep menang yo malah nek iso ki pahlawan ki kepengin mati nang peperangan. Mergo ngene tak jarwani wae lha kowe iki tuwa ning tuwa-tuwa tuwas kok kowe iki. Aku mah tok arani tuwa-tuwas iki arepmu kepiye. Engko sik ta. Kowe iki wah jan wis kowe iki urip pirang-pirang puluh tahun, pirang-pirang puluh abad kok kowe iki goblok kowe iki ora tuwa-tuwa tok kowe iki. Ora kowe kok mandunung-dunungke karo aku iki karepmu kepiye? Kok sik tak omongi. Mati iki kapirang dadi 3 perkara. Kok iso 3 perkara? Wong mati iki lumrahe ya mung ilang nyawane gek wis dipendhem ngono kok 3 perkara. Wah, ora tau ngaji kowe. Iki lho. Iki ngapa? Dus apa? Gus kadung. Lah nek Gus iki nek kiai, ya iki meng anu kok iki wong ora ndek gawean kok iki. Aku ki ngerti. Aku arep wong kaya ngene iki ngerti. Mati ki kabirang dadi 3 perkara. Apa wae? Siji. Mati utama. Mati utama ki sing kuwi. Mati utama kuwi mati sing wis cinadhang swarga karo ngersane Gusti. Ternyatane ngene. Mati utama kuwi matine wong sing labuh bebener. Kaya ta. Ya kaya ta pahlawan kuwi mau. Jenenge mati sakit. Sakit. Mati sahid. Wah pahlawan kuwi nek mati nang peperangan, matine langsung nyemplung swarga tanpa ana apa jenenge tanpa ana pitakonane malaikat. Kuwi mati utama. Heeh. Labuh bebener, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa. Kuwi mati utama, matine wis diparingi kunci swarga karo kersane sing gawe urip. Kuwi nek ujare para sepuh lho. Heeh. Kuwi mati utama kuwi sing sepisan. Heeh, sing ping pindhone apa? Sing ping pindhone ya kuwi mati madya. Mati madya kuwi ya mati konvensional pada umumnya. Bahasamu kok neka-neka. Mati madya kuwi ya mati lumrah, mbok mati dadak, mbok mati mergo penyakit. Mati reguler. Heeh, mati reguler lah. Mati pada umumnya lah. Heeh. Kuwi le nentokke kuwi wong kuwi mlebu swarga apa neraka kuwi tergantung amal dan perbuatan. Heeh. Nek amale akeh sing elek mlebu swarga, nek amale akeh sing apik mlebu neraka. Kualik. Kualik ya? Kualik. Wah iya. Kuwi mati-mati dadi tengah-tengah. Oh iya, heeh. Diitung amale. Diitung amale. Terus sing ketelu, mati nista. Mati nista kuwi matine wong sing nglalu, matine wong gantung, ame sewu, matine wong apa menghanyutkan diri, matine wong bakar diri. Heeh. Terus matine wong terjun saka apa jenenge? Saka gedung dhuwur banget bunuh diri. Kuwi nglalu, matine wong nglalu kuwi ora entuk dalan padang sok maneh. Mapane nang nggon kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki nganggo menyan dijaluki nomor. Kuwi mati nista kuwi. Heeh. Nek kene umpama lho, Gong. Heeh. Umpama aku maju ning perang. Heeh. Mungsuh Kurawa karo mungsuh lancur-lancur Pandhawa, nek nganti engko mati, Gong. Mongko niatku mbelani bapak. Kira-kira matiku kuwi mati sing kaya ngapa? Nah, tak pestheke, Reng. Nek kowe mati nang pabaratan mergo mbelani bapak, matimu mati nista. Wah. Kok mati nesta? Apa aku mau muni nesta kok? Muni nesta kowe. Mati utama, Reng, mati utama. Wah, kleru kok ya kleru. Ngedeg-degi ora tiwas aku semangat arep maju perang. Ya wis ora apa-apa kena tandange kena. Mangga hanggro sesumbar maulindo bumi gonceng.
Gumaludo guntur gatuk. Oh, amuk Suramarata Jayamarata panjen padha-padha. Rumangsane apa? TKT umpama Gareng mati ning pabaratan tak ujuti tak labuhi kanggo bapak. Nala Gareng, sik reng aja mikat sik reng. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prananggana magawe klarira bang ora mundur ora aku ndredeg e modar kowe wis kono diadepi ae Ndarantasena komplit karo Ndara Gatotkaca Ndarantarja Kang takoni Nala Gareng kowe ndek keluputan merga kowe wani karo Begawan Durna manuta tak kethok gulumu wis anak bojomu anakmu dekek panti asuhan, bojomu tak lungsur. Bila-bila kakang nek arep maju ning perang ki mbak ya nyemangati. Ora. Menang. Ya mbok aku wis ngelengke lho aku. Nek nganti kowe Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja kuwi engko nibake tangan ning kowe plek monggo kuwi piyayi ampuh. Modar tenan kowe. Kek kowe mending kowe saiki ngurus surat cerai. Surat cerai karo bojomu nang pengadilan, anakmu daftarke panti asuhan kene. Gek aku ya tak ngurus surat pernikahan ning KUA. Kowe minggat kono kowe minggat kowe. Wah, ana kowe iki adikku mah ngendandani karepku ora. Ayo wis, aku ya mengelengke kok. Tur ya pamrayogaku rak ya tumrap para wiyaga-wiyaga ki apik-apik wae ta. Genteni bojone kancane ki rak ya. Lanang-lanange jagat ki nek wis ngono. Ngono. Ndara Antasena bekti kula kunjuk Ndara tak tampa reng nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula katur Nala Gareng tak tampa. Ndara Antarja bekti kula katur iya Nala Gareng tak tampa. Modar ora wis cuwek kaya ngono kae pertanda kae engko dilengkas Ndara Antasena ambles bumi sikilmu ditutut cemplungke ning jero lemah dibleseke. Ndara Antarja wis siap-siap ning ngarep raimu. Terus Ndara Gatotkaca wis nguntir gulumu, Ndara Antarja mengkari nyembur, Ndara Gatotkaca mengkari medhot cengelmu, Ndara Antasena wis nggucek saka jero lemah. Mati kowe reng, mati, yakin kowe mati kowe. Ini, mangap kene. Lah ngopo? Aising raimu. Aku mangkel tenane karo kowe. Minggat kono. Ora, ngedadani karepku ora. Ayo aku kakak ya. Ini mumpung rong tak leboni papmi lho. Matak gulawo enak banget Gilane ora. Nala Gareng, pripun Ndara? Kowe sing wani karo Yang Durna kira-kira kowe apa Bagong?
Nek kula blaka, kula mboten dianggep nek ngapusi to. Ora. Mergo aku percaya karo kowe iki wong tuwa iso mbedakake endi sing bener lan sing luput. Nek kula angsal blaka lho niki. Ya, piye? Sing wantun kalih ingkang Eyang Sukalima menika senes kok nala gareng. Ning niki badute niki. Wah, kowe aja tumbak cucuan lho kowe. Nggo sik. Seksine akeh lho. Ora engko sik seksine akeh. Mengke riyen to tak teruske rembuke. Oh, nuwun sewu. Kok nanjeke bab sinten sing wani kalih ingkang Eyang Sukalima menika panjenengan dipun dhawuhi dening sinten? Aku tak nerangke. Pripun? Anane aku gembruduk mrene karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarjogi mergo aku didhawuhi karo bapak. Nggih. Kon ngrangket Bagong. Niki. Iya. Lupute napa? Lupute Bagong napa? Lupute Bagong kula tak mireng kula. Lupute Bagong mergo Bagong wani karo eyangku ing Sukalima. Motiar kowe. Wong iki nek sele salat 5 wektu iki ya slamet uripe. Lah, ngono kek dirampungi. Nah. Trembelane kok kowe kira. Wong sing wani karo Durna ki ya kowe tenan, ha. Sing wani karo Durna ki kowe tenan. Mau seksine akeh. Ndara Werkudara Pandhawa 5 jangkep krungu lemu wani karo Begawan Durna. Terus piye aku nek kok ngene kowe? Nek aku dipateni karo ndara-ndara kowe piye? Jare kowe saguh mati mergo mbilani karo bapak. Kowe wis ceramah nerangke mati nek telung perkara. Ayo buktikan semangat Dik, semangat. Aku arep mangan pop mie aku. Pun ngene to. Ora iki ngopo? Sampeyan mriki didhawuhi ngrangket kula to kalih bapak monpo monggo. Niki sirah kula niki enten drat-dratane mengkari muter. Mengke pedhot, mengke pun nggih. Napa mriki nggen meteng niki rada marahi ketul gaman mergo niki kebak koyor ngoten. Napa mriki niki elastis ning mambu nika. Ora engko sik. Pripun? Kowe aja salah penampa. Mbok yo dilapisi kek kringete. Wah aku anu tenane ndredeg tenane. Sampeyan mriki rak nggih didhawuhi kalih bapak to mestipun kok pun Ndara Gatotkaca niki sirah kula mang potol niki. Pun niki mripat kula mang sembur ben sisan ora iso napa-napa. Monggo sinten pun kula selenggarake napa kula padoske gaman ora sah. Kula padoske graji mang graji cengel kula padoske keris mang suduk dodok kula ben tembus tekan jantung. Monggo. Aku rene iki ora arep mateni kowe ning aku arep ngayomi kowe. Wah. Masa tenan kowe iki ora. Sampeyan arep ngayomi kula. Lah ngendikane sampeyan didhawuhi kalih Kang Rama mateni Bagong. Ya pancen maune aku didhawuhi ngono ning Gandeng Antasena karo nom-noman lancur-lancur Pandhawa ki wong sing iso mbedakake bener lan luput. Nggih. Mula aku ora sagu nek aku kon ngrangket kowe. Kesimpulane, ayo intine aku ora arep ngrangket kowe, malah aku arep ngayomi kowe mergo kae bapak nggih wangi Kurawa. Modar ora kowe, modar ora. Reng. Ngene, pop mine didum ngene. Awing iki wis arep mati kok dadak arep mangan pop mie. Arep mati ndasmu kowe ora. Hah? Sik. Kono rembukan kono. Pripun ta lah? Napa sias Bagong ajeng dipejahi napa sias? Ora. Lho. Mbok sida neh kula tak ngewangi ngono lho ancase. Wong utange mboten digage disaur-saur teng kula ya. Ora, aku prataku rene iki arep ngayomi Bagong. Waduh. Piye iki? Ayo ora piye-piye. Aku emang ora wis gleleng banget to kowe. Saiki gentenan. Kowe meng kari nyawamu ki meng kari ning aku. Kowe mati apa urip ki meng gumantung aku. Nek aku ngeparengke kowe urip terus, kowe ya slamet. Nek aku pengen mateni kowe, ya kowe mati.
Darana sena mbak kula ampun dipun jahi. Ora sing arep mateni kowe iki sapa? Kowe iki sing momong aku, kowe iki sing ngayomi karo aku kuwi nampa kekudangan saka kowe iki wis mataun-taun wiwit aku nganti cilik. Tak pateni ning ora lara. Kang piye iki, Kang? Ayo wis selamat jalan ya Kang Gareng. Piye? Apa golek karangan bunga saiki ndasmu kowe ora? Kula niki luput napa ndang gosik-gosik to iki malah tangisan iki piye? Wis sing jenjem atimu. Nggih. Kae Kurawa damyak-damyak. Bakune anane Antasena karo lancur-lancur Pandhawa tekan kene iki arep ngayomi kowe ora kok arep ngrangket arep menehi pidana karo kowe iki ora. Asik. Lah nek ngaten sampean ngayomi kula kalih Bagong ngaten. Lah iya mestine ngono. Wah, ya Kang ya. Apa? Nyambut gawe le. Kurawa diundurke saisane dibantu karo ndara-ndara kok. Ayo gliyak-gliyak ora. Matur nuwun Kang Kara. Jan seneng banget aku. Ayo kita langkah. Belerang tenan nek menungso. Neng dalan akemong mati ati kaneng opo mati sutuk sarira sutuk jojo prateng kikir sukmanyo kilang arakanya terus kan linting wala menungso ora tatanan ngaglah ngregancang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa parat ora pangling runanku ya anakku jangkar bumi Antarja Siwa Kartomarma
sajak arep ora nrimake anane Antareja mbelane karo Panakawan dasar Purnyata. Nek kowe isih manut, kowe isih gelem nampa pangestune wong tuamu Parasata Kurawa, kowe aja mbelani marang Panakawan. Kowe kudu bisa sartane wani ngarangket marang Mitra Wadriwangga. Mengko dhisik wae. Yen to pancen anane Bagong karo Nala Garing kae nandang luput, aku saguh mateni. Aku saguh ngrangket, malah keparaku wandane ora arep tak ajeni, nanging gandeng sing luput kuwi Eyang Durna. Mula gelem ora gelem aku kudu mbelani barang kang bener. Walah, menungso ora tatanan. Pancen kowe sing berguguk ngutha watun. Wegah nampa warah nampik pitutur becik. Ayo, apa-apamu? Sak jogetmu tak kendangi. Sak obah polahmu tak ladeni. Ora minggat saka paramu mati dening aku Singalina Prapteng Lalis. Siwa Kartomarmo. Mati. Wah. Wah. Awas. Yai. Awas. Weh, ora minggat kecandrak tenanan. Mati kowe. Oh. Candrak sirahmu. Candrak kowe. Oh. Oh, ayah. Sambato. Iya. Wah. Iya. Oh. Tangi. Metu kowe. Pengecut. Lho. Wah, iya. Wah, pilinganmu kowe tiba kowe. Oh. Iya. Sambato kowe. Mangsane apa? Iya. Oh, iya. Ayah. Yo ayah. Ya kowe. Ah. Wala parat. Hei. Wah.
ngetungke tangan. Jedul kowe. Yo, yo. Iyo ate awas. Ngetutke sak obak aku. Parah. Ih. Oh. Sa. Yeay. Wah. Menungso ora tatanan. Kowe wong jiring getih wedi mati. Gatotkaca. Laden ana wakmu. Para Sata Kurawa medhun aja ning antariksa mati. Woi. Wah. Wah. Parat. Medhun nek pancen nyata kowe lanange jagat parat. Oh, medhun tenan. Wih. Wah. Hop. Wah. Oh. Iyo. Wah. Wah. Hit. Wah. Hit. Wah. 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 Mati kowe. Oh iya, pecah sirahmu. Iya. Iya. Gol.
maning jajalan. Suka cari bawa tu iblis lain. Berjujo nyata jalan. Lego jadi kau iku blak-blak balik cari bola cocok gula apa? Nak aku ngoblak-blak balik cari bola cocok gula apa terus gue elok ngapa? Nak aku ngobrak-abrak Kurawa terus gue harap ngapa? Gak terima. Enggak terima kau. Ibak cari apa pria ki mbok jele bujil gini kaya ngalep muni udune nyemblot. Ayo, turma gati aja kok kowe. Nadyanto Kurawa 100 aku ora bakal wedi. Ibak cari apa? Dikira Durma Gati wedi karo Bagong. Bagong kuwi anake Semar. Ning menungsa sing paling ora ngerteni tata krama. Ayo. Kowe apa aku sing tekani mati? Jelas kowe. Wong nek kok kan sumbar, wong nek kok kan sombong, entek aneh. Kuwi mung bakal sirna marga layu. Ora sirna marga reja ora. Wah ya bujuk ora jajan. Apa dikira aku dikira kaya maknya caco cicamu baju kau cicaya kaya bicayan. Uya aku maju bungsu campurmu. Uya aku maju bungsu kowe. Nah jaja kowe langkap saya aku uya aku maju. Ayo. Ojo kok marah kowe. Kok kasih sulit campur kita. Ada terima kasih lagi berku. Wajib kali campurmu. Ayo. Kakek. Dadaku iki pecan. Sirahku ki remukno. Oh aku wedi mungsa dapur. Lho lha ndi menungsane mau. Wah, mah minggat. Mulane sesone iki nek sumbar ki aja karo merem. Mune-mune kok karo matane merem nah. Ya lumangjane apa kowe? Apa dikira aku ya wedi karo kowe ora apa piye? Ya. Yo, kakek tibakno. Arep ngantem sing endi? Arep ngantem cengel iki, Cengel barang ringkeh. Mergo iki ana tulisane, jangan dibanting, barang pecah belah. Wah, lha kowe nyepelek iki aku jenengan kowe gagah tibakno. Ki ora sing karo ki soalane Durma Gati karo Bagong ki mumet lho iki. Yakin aku macale meh padha. Tibakno ora sakakean cangkem kowe. Iya kowe. Dijajal wes. Mangjane apa iki cengel tak nggo anu iki wingi dienggo lambaran gareng ngethok kayu barang kok cengele kok saking atose nyoe. Iya, ya. Bujuk jole cacar baji iki aku. Tibakno ora-orane aku gegrek musuh dapurmu. Wis ngantem urung ya jikul iki cari cakepi. Ora diajab iki kaya aku juga tibak kaya ompyeng ngono kok. Wong ngantem bolong. Wah, ya mbok menawa kurang seru kok jogene sing mburi kene nyoe. Ki geger ki. Geger ki ya nek geger iki anu iki barang rada atos iki ngati-ati nek tangan mumpuk mending kowe rasa ngantem geger wis nyotakne weteng wae nyok. Wah, dia jepelik iki iki bujuk iki. Glelekmu kuwi wacukul kowe. Yo. Ulah-ulah aku kala bukit campur bumbat yo cacat cinta bumbat kok dicaya kami cacat. Beliau cacal gila cia bumbat sing aku. Mana? Wala sejanji jebulene kok cepet iki ben iso kecut wala kepala kemilangan Ayo, maksane apa? Ayo, tangi! Sabar.
Berhenti. Anda sudah terkepung. Kang. Belah metu kono. Mati ya. Berhenti. Anda tidak bisa lari dari kejaran Kapolsek Temanggung. Kalau Anda lari, maka Anda akan ditembak. Jika Anda tidak lari, maka Anda akan ditusuk perutnya dari belakang. Aduh ya. Iki piye ta iki? Ayo. Kowe iki wong tuwa ora iso ngajari sing apik-apik karo cah nom-nom. Kurawa ora iso mbok komando sing bener becik. Nala gareng sing ora nrimake. Aduh, Bagong sing ora nrimake. Yo, muni aku ini. Ora ngatasé kowe sing gawe perkara iki karo kowe iki Kakang Durna lah aku sing mbok oman-oman. Man, kowe patihe kok. Kowe iki wakiling ratu. Ngono. Mesti kowe ya dicak rene karo Durna. Ya ora? Iya. Dibayar karo Durna? Iya, aku dibayar. Kene. Wah. Aja nek bayaranku mbok jaluk terus aku arep mangan apa? Mangan watu wae iso. Enggak tok mangan sego. Enggak ya. Kowe iki mung wong elek, mangan watu wae. Kalau Anda tidak menyerahkan senjata, kalau Anda tidak melucuti senjata dan pakaian, maka Anda akan menjadi tawanan kami. Aduh, aku lagi iki mung ketemu wong kere-kere gak iso deg-degan atiku. Ayo. Sambat kowe. Aku yo eneng. Oke. Mangsane apa? Anda dikepung dari arah utara oleh pasukan darat. Lalu ada pasukan udara. Aduh, terlari iki. Pasukan udara dari Komando Kodim 3730. 3730 ku sing metu mambengi. Lalu Anda juga dikomando oleh pasukan bawah tanah. Janji Anda tidak, kalau Anda tidak, apa itu namanya, menyerahkan diri, Anda jadi tawanan buronan. Wis tawanan buronan double sih. Aduh mati aku. Pripun iki dinapake ndara apike ndara. Wis kuwi tak cekele. Nggih. Tak cekele tak takon-takonane bab perkara Prasata Kurawa. Terus kula kowe marep rene. Pripun? Kuwi cekel Gugong. Nggih. Iki ora tak cekel ngene engko mah minggat. Aduh mati aku. Aduh, aku gak nanti dirangkringkus karo Bagong mong kambune kecinge ra jamak-jamak. Kayae ratus 3 tahun. Heeh. Aku nek arep perang ora tau adus. Nek arep nyambut gawe aku ora sudi adus. Ngatus meng marahi ngentek-entekke sabun, lu wong sabune dienggo perkara sing liyane. Aduh, ada. Ini maju rene. Pripun? Kowe tak wenehi banyu sungut nggon bun-bunanmu, kowe iso duwe daya kekuatan. Weh, estu niki. Ora percaya, cobanan. Kowe iso napa niki? Kowe iso mabur. Weh, la elak iki. Estu lho, Ndara, tenan. Pripun carane? Ngedruk bumi ping 3. Nggih. Terus batin mabur ngono. Oh nggih. Ping 3 ngedruk bumi. Heeh. Kuwi ping 4. Loh, ping 4? Heeh. Nggih kula balekne. Lah ping 5. Wong kok goblok hitung-hitungan tak hitungke. Oh nggih, mangi-wangi kaya kula ki diajari sekolah. Ming mau mboten diajari ngitung kaya kula niku, ming diajari nginjen rake Bu Guru. Napa? Monggo. Ayo, 1, 2, 3 ngene. Batin mabur. Mabur. Wah, elak iki. Helikopter
helikopter. Barakor. Elah. Estu lho niki ndara kula ora ngimpi ta niki. Ora, wah. Angine banter banget iki, Nek angine ora ben ora krasa banter, sabukmu dikendhokke. Oh nggih. Wis nganane ora. Si uculi sisan ora. TKT. Oh, ya stabil santeng ngene. Oh, ya penak tenan iki ta. Edan kok kae gak iso mabur iki. Iya. Ayo kowe. Kalau Anda tidak menyerahkan diri, kelakon mati dari ngaku. Kamburi ganti cengele timbles menungsane. Ya, Sengkuni ora menyerahkan diri, mati dening aku. Nyok kuwi ndasku. Oh, ndasmu ta dah. Wah, kowe sampean ngurusi Sengkuni, kalau tak ngurusi Kurawa liyane. Ngono, maju. Oke, mangkane. Aduh mati ayo ngene. Iya lah. Iya. Wong tua kok dicengkiwing lah. Aduh. Gong, non. Golek tali. Oke. Dawa napa Cendek? Ayo kok semeter porong meter. Nggih. Dap. Niki nggih niku tilake nggih ndadung sapi mangka niki ketoke enten letrange niki. Wis ora apa-apa kuwi wae. Oh nggih. Sak ngomong ngene ora. Niki to, Nah. Gulune Sengkuni talekno. Oh nggih. Digawe kaya ingon-ingonan. Wah, siap. Oke kok nggih. Oh, wis ngene iki ya. Iki tali pati no pati wae. Wah, nggih ben wis men karo nggo kalung kok ya. Terus niki sing nglencer dawa niki. Ha kuwi cekelen. Nggih. Gocek ana Sengkuni ben brangkang ubengna araken. Sak alun-alun negara Ngamarta kabeh ubengna. Oh nggih. Berarti contone ngeten iki. Kula cobane ngene. Ngene. Oh, ngene. Mangsane apa? Iya, ngerti kapake iki. Nek ngeten iki mboten gayeng. Oh iya, Sengkuni karo kon melet karo kon jegok. Oke. Ayo ke melet. Melet. Nah, iki ilate iki. Wah, kene pinter aku ngengo kirik kaya apike Kang. Wis melet kan jegok ning ndi? Jegok. Iya. Aku ngene. Wah, kaya ketoke isin nek teng arepe sampean ndoro. Heeh, wis karo-karono. Kene. Mangsane apa ora? Aku nek ora mirang-mirangke Sengkuni iki mangsaku kok cangkem elek banget ya kowe iki. Ngene. Nah. Wela lali ra melet. Lali ra jegok. Kene rada kene. Nah, kene arum mangsane apa. Ngono. Setan aku wela ora melet. Ora jegok. Melet. Jegok. Ben ngene tak ubeng-ubeng kae ben wirang kowe ora. Wong edan ora. Ayo.
Monokawanitan Kurawa bubar mawut Werkudara tulungan aku. Mati di kau mungsuh ingsun timbles cengelmu lena kaprayitman. Oh gleleng tenan aku bengi iki. Wah duro bapakku. Wah kowe tak junjung tak gendong. Lah kok dadi ora iso emut Purwodotsena. Durna bapakku tangi durna bapakku. Menungso ratatanan tasawang malah anak-anakku lanjur Pandhawa malah padha ngewangi lekase Panakawan ora ngerti yen tenggang di Pulasara iki gurune Werkudara. Gatot Anarja Anasena kowe arep nemoni lakon apa le? Nek nganti kowe ora mbangun miturut karo wong tuamu aku rasute nganggep kowe anak. Wah, menungso ratatanan Werkudara diwirang-wirangke. Pasukan bawah tanah siap. Roger. Pasukan bawah tanah siap. Monitor. Pasukan bawah tanah sudah siap. Oke, kalau pasukan bawah tanah sudah siap, saya bersedia untuk melenyapkan mungsuh. Ganti. Oke, saya bersiap dari bawah. Oke. Pak. Mati. Tak gantine kentongan. Roger. Pasukan bawah tanah. Ganti. Pasukan bawah tanah siap. Oke. Menungso ratatanan Durna bapakku. Wah, Durna bapakku elingo Durna bapak. Wah. Menungso ratatanan. Ora pangling Antarja. Kowe wong cilaka uripmu. Wong tuamu dhewe mbok bleseke. Manitar. Pasukan pengingu kirek ganti. Manitar. Saya sedang mengarak seekor anjing. Malat. Jegok. Manitar pasukan bawah tanah ganti. Pasukan bawah tanah sudah tanggap. Oke. Target berhasil dilumpuhkan. Monitor. Saya bersedia membawa keringgiane target. Ganti. Di bawah. Oke.
Nolo garek. Wah, nolo garek. Yo cetan. Durna bapakku mbok Pulasara. Sapa sing arep mulasara karo wong tuane sampean nek wong tuane sampean ora nandang luputan. Ning kula arep mulasara karo wong tuane sampean merga wong tuane sampean duwe keluputan. Wah. Janji kowe ora manut karo aku, janji kowe kepok singgol karo Durna bapakku. Wah, mungsuhmu Werkudara. Apa? Sekali lagi, bilang apa? Mungsuhmu Werkudara. Sampeyan ora entuk kula ntemok Durna. Ora entuk. Oke, tak sendikani. Oh. Waduh. Ora entuk ntemok to? Wah, cetan. Oke, kurang seru. Iya. Gareng wis reng aja kurang ajar kowe. Oh, niki request. Durna request. Ngendikane kon nganggo tungkak loro. Oke, saka dhuwur. Wah, aja nolo gareng aja. Kleru gak ya? Wah, Edan. Wah, aku ora iso babola Durna bapakku piye. Kaya wis lumpuh sikile kawan Durna. Werkudara iki piye? Werkudara. Rene. Mangsane apa kirek kok arep mlayu ora. Kowe iki manut aku ki majikanmu, melet. Jekok. Mangsane apa kowe ora? Wis kene. Iki apa? Wes kirek ora iso omong ki. Iki wajan, iki mrica. Iki kecap. Aduh. Monitor pasukan udara. Pasukan udara siap dimengerti. Kamu bertugas di situ saja. Oke. Sampeyan arep sia-sia karo kawula cilik. Hah? Wah. Janji kowe wani tembok. Salirane Durna bapakku mungsuhmu aku. Oke, aku saguh candon perang karo sampean ya. Ki, deloken ki. Kayake ora sempurna nek ora ana sing ngewangi. Ndara. Yo. Bangsane opo? Wah, Kardon. Kowe wani mulasara eyangmu. Dosa perkaramu karo Werkudara. Kula mboten wantun nanging punika kewajiban pramila kula kedah ngrampungi. Aku nek koyoke nek ora melu urun donga ki ora jangkep ya reng. Mboten jangkep. Monggo. Aku ya ngarep ngetak lirih wae kok. Aku ki mesake kok karo wong tuwa. Wah. Anakku bangkang kabeh. Kajenge sampean lirwa ing kewajiban koyoan sampean ki. Semiyah-wiyah karo kawula cilik. Gareng aku njuk ngapura. Pripun? Aku njaluk ngapura. Ora gampang wong muni njaluk ngapura. Kudu ana bukti sing nyata. Tak baleni pisan meneh. Wes jarang. Iki engko pecah tenan. Apa tulisane ember anti pecah kok? Pecah tenan piye? Undas gayane saka melamin apa jenenge? Apa stainless steel kok pecah? Wah, aja kurang ajar. Sampean kula le kurang ajar karo bapak sampean mergo sampean ya kurang ajar karo kawula cilik kaya kula ayo. Sampean saiki arep ngopo? Saiki sampean derajate ming padha karo Gareng. Saiki mung lo jual gue beli. Wah, ora wae. Ayo nek sampean nyata niku ngabekti kali guru sampean. Yo, saiki Durna wis ora iso ngapa saiki sakniki pun kula buta mabur niki. Oh, kula cebloke. Kula buta mabur melih. Niki kula jebloke. Pripun kurang dhuwur ngendikane sampean? Iya.
Mangsane apa? Kene. Oke. Wah, lah nganti planet Mars ketok. Gareng aja gareng. Kirek kok ora manut. Ana ngelet. Jekok. Kene jogging karo aku ya. Iya, jekok. Jogging pagi karo aku. Pagiku cerah, ku matahari bersinar, ku gendong kirek kecil di pundak. Selamat pagi semua, dengan diriku di depan kelasmu menantikan kami. Guruku tersayang, kirekku tercinta, tanpamu apa jadinya aku tak punya lawuh madang. Hati tenan aku, hati tenan wis gong sak madane wae. Nggih. Hati aku juk ngapura. Nggih kula nyuwun gesang tak naik urip, tak naik ngapura waton sampean kudu ndilat telapanku. Aja to kok memen kajenge kok ora. Niku suwiyah-wiyah jan kok kalih kula niku kok mergo sangka elek cangkeme niku terus kula disia-sia karepe ora. Tenan. Nggih. Kak Durna kae isih diantemi karo gareng apa piye? Wis ana gareng. Men. Werkudara semaput lho. Awak gedene semono kalahe meng karo diare. Sampeyan gelem sampeyan gelem tak ngapura. Iya, ning ana syarate. Syarate apa? Gandeng berane sampeyan isih kirek ngono. Iki talimu isih tak gegem. Wes. Ampun. Kowe tak meneh ngapura waton iki resik ana. Niki napa nih? Dadak takon. Ya diambu dong, dicek dong. Gilane ya men, wong cangkemmu luwe gilane. Kake dicek. Kake diresiki sagora, sagah. Terus nggih, wajane untung kula beto anduk niki. Sing ngakon sapa nganggo lap, nganggo alat sing ngakon sapa? Lah ngangge napa, Mas? Nganggo ilat. Aduh. Hati. Kake. Nggih mbok kula ngampil ilate mboten enten. Wah ilate didelikke ta. Aduh piye iki. Kake mah printang-printing wae kira, mah petita-petiti. Piye iki Mbak ya liyane iki ngapa ta ya. Kake tak hitung 1, 2, 3. Ayo ya wes akang wes. Lah mah mbok kesut-kesut ngono malah resik saiki. Wes matur nuwun ya nih, matur nuwun nih. Wah, jan wis lah. Kowe iki jan pencen patih sing iso ngreksa katentremaning praja. Pon iki apik ajeng dinapake kula pun marem nyeksa menungsa niki. Ayo wis sak karepmu kono arep tok ngapake ta. Senengane kok ora. Sampeyan nek isih kena tak pringgake becik,
nek manut aku nek pengen kahanane negara Ngastina apa dene kahanane Eyang Durna selamat Kurawa jak bali. Nggih. Saguntunan ora sagah lahir batin, lahir lan batos. Ya wis. Nek sampean sagu gage saiki Kurawa jak bali. Jak bali. Nggih. Ayo le bali ya le. Bali ya le. Nggih bali. Anu pripun Ndara? Nek kowe arep ngerti tak jarwani. Pripun? Iki mau pancen Pandhawa ora janggep teges Pandhawa godhang Pandhawa cacahe ming 4. Nggih. Mergo bapakku Jodipati ya Bapak Werkudara ngewangi para Sata Kurawa. Nggih, lajeng kersanipun ning ngerti sak pungkurmu saka masewakan negara Ngamarta mau. Siwa Prabu Puntadewa karo Pakdhe Kresna ing Ndarawati wis budal eneng Karang Kadempel. Malah komplit diderekke karo Paman Janaka karo Mak Cilik Nekula karo Mak Cilik Sedewa. Estu napa? Iya. Wah, lah nek ngaten iki bapak kelegan manu manahe Ndara. Lah mestine ngono. Mboten sampean ngerti saking sinten. Iki kok ya isih wae to ya iki ya. Ora iki janjane ulahe sapa sik coba. Oh, lah menungso kae. Nek ora tak pateni dayane kangku. Wes. Mangsane dinae kekuatan iso mebur kok sak geleme dhewe. Aduh. Iya. Aduh. Mana iki sikilku ki mung becik sisih lha iki tadi becik apik iki piye iki. Modar. Wong ki nek ndek kekuatan ki ya nganggo duga kira, Mas. Iki senengane kok ora. Antasena kowe putuku ya le. Aku dimulacara karo Gareng. Ngene, Mbak. Aku ki ya mung nuruti karo perintahing Nala Gareng apa dene Bagong. Ning emane aku isih duwe rasa ngeman karo sampean, aku isih duwe rasa ngabekti karo sampean. Mergo sampean iki pepundhenku, mergo sampean kuwi bapakku. Terus iki piye tulungan mbahmu? Tak tulungi. Waton sampean gelem bali lunga saka papan kene. Oh, iya. Aku gelem bali angger. Sampeyan arep koyoke kaya arep ora trima. Hah? Mergo Eyang Durna dipulosara. Kabeh iki kowe mesti sing jalari. Heeh, ngapa? Oh. Sampeyan arep ora trima. Roger. Pasukan bawah tanah ganti. Pasukan bawah tanah tanggap. Ojo. Wah, aku kapok dicebloke. Roger. Target sepertinya akan ngeyel. Ojo. Wah. Ini apa nih? Barang gue gini. Iya. Ayo wis kayak ngomong ngono ora piye-piye. Mudi piye? Roger. Roger. Kayak piye? Pasukan bawah tanah harap berhenti, harap nyeblokkan saya. Ngono coba. Kuwi basa apa? Wis muni ngono to ora? Wah, ora maiko ora, aku kok maiko wong tuwa ora. Piye mau? Roger.
pasukan bawah tanah, tolong saya ditandur. Ngono. Roger. Ini kok biogase anu nang. Ndara-ndara anu piye? Sampeyan benake biogase niku kayake piye, Pak? Roger ngono mana, Pak? Roger. Pasukan bawah tanah. Nah, bener. Tolong nandur saya. Ganti. Pasukan bawah tanah mengerti, siap, target akan ditandur. Wah. Ayo sampeyan iki pasukan bawah tanah ki ya ming manut karo sampean kok ora ngene ora. Iya, Pak. Nyuwun mapunten Kanjeng Rama, sedaya menika komandonipun Yayi Antasena. Wah, caedian. Wirang aku. Ya sampean iki syukur nek sing ngono kuwi nek sampean iki nek mbelani patrap ala sampean dhewe sing malah arep kewirangan. Tur karepe piye? Ayo, kae Pandhawa wis prapta ning Karang Kademel ya piye carane ditutke kaya dibantu kaya kakekne Semar mbok menawa digegayuhan. Ya ayo aku melu aku. Aduh, ya ora kula. Ayo Kang, ayo Dimas. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang cusangin ngenting kone nyanggali ingkang kung beksi mebar oleh kena swaru kembal manyar-manyar duk ning jungkel wana alas dadi wana kewirangan Dik Patih. Nggih Kakang Durna. Ya kula ya ngerti nek kewirangan awake dhewe kewirangan ning niku taline nggih ampun digujeki. Ya ben. Aku seneng weruh sampean dicencang kaya kirene mau. Aku ya seneng weruh sampean disiksa karo Panakawan. Jeneng pendhita kok lagi iki ora kajen karo kawula cilik. Apa kae mah? Terus sasana ngentut kowe? Mboten. Ngaku kowe? Nggih. Kula wajan agi gacor-gacore niku weteng kula. Wingi sedina blas ora iso ngetokke angin malah. Aja dibaleni. Wong tuwake gunteman. Nggih. Meneng. Nggih. Sampeyan iki seneng ana kewirangan Dewate, kewirangan estu liripun. Niki nek kula mboten temandang, kula mboten niti priksa sejatosipun menapa ingkang dados sabab Pandhawa kok luwih milih ngayomi dhateng pun Semar Badranaya. Lah menika rak nggih ugi wonten sambung rapetipun kaliyan karingkianipun Pandhawa. Lah nggih
Kamong anggen kula badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kalian wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika namung kinarya pawadan. Lah nggih. Sejatosipun kula menika namung badhe damel srana ringkipun para Pandhawa. Kersanipun Kakang Durna mangsawang nggih. Mangsawang Dik Pati. Kula ajeng mindha warna kalian sewijining pawongan. Ingkang pangangkah kula badhe niti priksa sejatose napa sing digaya kali Semar menika kok nganti mboyong Pandhawa wonten padukan Karang Kadempel. Oh lah nggih mangga mawon. Mangsawang Kipati, mangsawang Kipati. Lah kok sampean teka dados mindha warna wujudipun sawarga sinuwun Prabu Pandhu. Ha nggih. Oh, kula mriku badhe niti priksa janjane kawontenane Pandhawa. Ki janjane Semar niku dayane napa lah kok teka dadi para Pandhawa. Sumuyut kalian Semar Badranaya. Ngaten Kang. Nggih. Napa mengke mboten konangan? Mboten sampean ki kaya ora. Oh, Begawan Durna wis mindha warna wujud kaya ngene kok ora. Nganti konangan kebangetan aja diuntang asmane Begawan Durna. Oh inggih ngestaken dawuh. Lajeng kula kadhawan menapa? Sampeyan ajeng kula dandani. Kula didandani dados wujuding pun mriki kula dandani. Ing Tan Samar pamoring sukma sinuksmaya. Sinuksmaya winahya ing api. Oh mandeng ciptaning Sang Tapa Begawan Durna ingkang wis amin warni wujuding sawarga Prabu Pandhu. Nalika semanten sareng kalian Sang Rakanopati Hari Sengguni ingkang ugi arsa den sabda dening Sang Tapa Begawan Durna. Nalika semanten ical wujuding Sang Harya Suman wonten wujuding sukma pindha warni saking Sang Dewi Madrim. Pripun Kakang Durna? Sampeyan pun dadi wujudipun Dewi Madrim Dik Patih. Lah kok kula didapuk wong wedok. Kajengipun. Aduh. Cilaka iki nek konangan. Kuncine mung siji. Pripun? Nek nguyuh aja ngadeg. Mengke konangan sampean. Ana sukma kok nguyuh niku cara pripun? Suarane sing bener. Ampun mengke sak suara-suara kula izin nek teng mriki ya. Dipun giri godha Pandhawa Dik Patih. Jumangga anggro sesumbar mawalindo bumi gonceng ela kumalodo gunur gatot lumembah penyukang kumambah Dusang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati. Bidal Dik Patih, bidal kula dherekaken. Monggo Kakang Durna kula dherekaken Kakang. Monggo.
ora iso mabur aku. Unjong-unjong trempalung udan barat kiai Temanggung kumopya tutuli mencorong tuturem bulan yaiku teteling samudra gunung kidul ketengono